Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare, Cah? Ae padha sehat kabeh to? Muga-muga kabeh padha pinaringan seger waras rahayu wilujeng ner ing sambikala. Ya, Cah. Dina iki Pak Didik ngajak sampean sinau bebarengan. Iki pembelajaran jarak jauh sing kaping 4. Minggu kepungkur Pak Didik ngajak sampean sinau bareng ngenani aksara rekan. Dina iki Pak Didik ngejak sampean kabeh sinau ngenani angka Jawa. Ning sadurunge pasinaon dina iki ndak wiwiti, ora lali Pak Didik tansah ngelikke marang sampean kabeh supaya njaga kesehatan luwih sajroning pandemi virus corona iki. Ayo padha nggunakake masker, wijik nganggo sabun, jaga kesehatan, olahraga karep ben awake seger waras. Ayo, dina iki sinau bareng ngenani angka Jawa. Coba semaan ya, Cah. Ini sing ditulis nganggo angka sajroning nulis aksara Jawa, ya ta? Yen nulis Jawa sing kudu ditulis nganggo angka Jawa kuwi coba semaan 1 nganti tekan 6. Dawa pamane 7 meter. Abot 10 kilo. Coba ana nulis tanggal lan wektu kanggo nulis cacahing dhuwit, kanggo nulis cacahing barang, kanggo nulis nomor dalan, omah, kode pos, telepon, lan perangan, karangan lan kitab suci, paman nulis halamaning buku ngono kae. Iki wujude. Wujude angka Jawa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lan 0. Ing kono angka 1 kuwi padha karo aksara Ga. Coba semaan jlimetana. Ana saperangan angka Jawa kuwi kang wujude utawa bentuke kuwi padha karo aksara utawa huruf Jawa. Ana sing padha karo pasangan. Ana sing padha karo aksara murda. Ya. 1 kaya aksara Ga, 2 ngolelet utawa le, 3 ngo diparingi pengkal, yen 4 karo 5 kuwi asli wujud angka. Angka 6 kaya pasangane da, angka 7 kaya huruf la, angka 8 kaya aksara murda pa, angka 9 kaya aksara ya. Lah kepiye carane nulis angka Jawa? Coba semaan, Cah. Iki paugeran utawa aturan carane nulis angka Jawa sing sepisan. Nulis angka Jawa diwiwiti lan dipungkasi pada pangkat. Pada pangkat iki piye to, Cah? Pada pangkat kuwi wujude kaya cecak ning tumpuk. Cecak paten NG kae ning tumpuk, dadi wujude yen disawang sekilas kaya titik 2. Nek kono panulis angka Jawa kabeh dening pada pangkat. Tujuane supaya ora mbingungke karo aksara Jawa kang ana ing sakiwa tengene. Sebab kaya mang ana aksara ya ana angka Jawa kang wujude kaya aksara Jawa. Coba semaan. Tak contoh sing B. Dawane 375 meter. Dawane. Bebat nulis dawane kuwi nulis angka, mula kudu disingket diwene tandha pada pangkat. Nah, nulis 375. Bubar nulis 375, ana tulisan aksara meneh. Mula 375 njur diparingi pada pangkat mburine. Banjur nulis meter. Bisa ta, Cah? Ngerti to? Gampang kok. Saben disinaoni dipahami sampeyan mesti ngerti. Mesti iso. Aku percaya sampeyan mesti ngerti lan bisa. Aturan sing angka 2. Menawa ing sakmburine angka Jawa ana pada lingsa tegese enek koma.
utawa padha lungsi, tegese titik. Ing mburine angka Jawa ora perlu padha pangkat. Ora usah diparingi padha pangkat ning langsung diwenehi padha lingsa utawa koma. Kaya cucuk bentuke jumlahe 1. Nek padha lungsi kaya cucuk ning jumlahe 2. Coba semaken tuladhane sing B. Warga dawuhan cacahe 475 titik. Warga dawuhan cacahe terus arep nulis angka diparingi padha pangkat. Lagi nulis 475 njur titik diparingi padha lungsi. Saiki contoh utawa tuladha meneh sing D. Kucingku manak 3, lanang 2, wadon 1. Nah, niku tulisane kucingku manak. Dipangku. Njur arep nulis angka 3, diwenehi padha pangkat dhisik. Lagi nulis angka 3. Bubar angka 3, diparingi padha lingsa. Lanang. Bubar kuwi 2, arep nulis 2 dikeki padha pangkat dhisik, lagi nulis 2. Bar 2 ana koma diparingi padha lingsa. Terus nulis wadon. Arep nulis angka 1 diparingi padha pangkat sik, lagi nulis angka 1 njur titik diparingi padha lungsi. Ngerti cah bedane ya? Paham nggih? Iki ringkesane. Nah, iso sampean maca iki ringkesane. Nggih. Nah, tugase materi sing ana ing tampilan mau salinen ing buku tulis. Ukara-ukara ing ngisor iki njur salinen dadi aksara Jawa. Dadi ana gladen. Ana latihan. Ya. 1, 2, 3, 4, 5 kuwi tulisane nganggo aksara Jawa nggunakake angka Jawa. Lahir tanggal 24 Juni 1985. Nah, kepiye carane? Kuwi kanggo sinau ing omah disalin, ya. Mengko tugase ditulis ing buku tulis. Karben ora ilang, sampean ben duwe caketan. Tugas ketelu, aksara rekan minggu kepungkur, lan tugas kepapat angka Jawa saiki dikumpulake paling telat dina Sabtu tanggal 15 Agustus 2020. Dadi sok dina Setu, nggih Cah. Mbok menawa cukup semene sing bisa ndawulangke marang sampean kabeh, muga-muga bisa dadi ilmu sing manfaat tumrap sampean kabeh. Akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.